lo. Tes. Cek lo. Tes. Cek. Cek lo. Cek. Nyuwun para pamirsa kakung Sumawana Putri sugeng siang handungkap sonten sugeng hamirsani pentasipun kesenian campur baur Udi Naluri ingkang mijil saking Padekahan Gratan Wonolelo Sawangan Magelang. Dene wonten rikalenggan siang punika keparing panglipur dumateng para pamirsa kakung Sumawana Putri mbak bilih pentasipun kesenian campur baur Udi Naluri kirang mranani dhateng penggalihipun para pamirsa kakung Sumawana Putri keparenga sedaya rombongan seni budaya campur baur nyuwun agunging samudra pangaksama. Rene sampun tungkap wancinipun keparenga kesenian campur baur badhe paring panglipur pentas kanthi sak paripurnanipun sugeng siang andungkap sonten sugeng hamirsani ngantos paripurnaning gati nyuwun.
wonten pangersanipun Ketua Tumbuhan Laut ingkang mangkat hormati masyarakat budayanipun ingkang mangkat hormati saderengipun
panjenengan sami monggo sami sareng-sareng munjukaken ros kita ini ing tiyang menika kula panjenengan sedaya dipun paringi kesehatan biar mugi boten wonten juga menapa-menapa. Amin. Selawat sarta salam aturaken kita kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun ingkang salajengipun kasuwarungan ngaturaken sedaya kalepatanipun mugi-mugi sedaya kalepatanipun hubungan mugi Gusti Allah saged nglebetaken panjenenganipun ya menika kosok langsulipun mbok menawi kula dipun sesepelaken wonten ing dinten mriki mbok menawi kalepatan saha kekirangan napa kemawon ingkang supados sedaya rombongan kula aturi maringi pangapunten ingkang sakata-kataipun. Ingkang salajengipun kawula ngengetaken dumateng sedaya rombongan gegandhengan swasana nggih mekaten pramila panjenengan sedaya anggenipun biar monggo ingkang sak mesti-mestinipun ampri panjenenganipun tontonan niku nggih ora ditonton nggone napa nggih panjenenganiku nggone mlaku nggih ditonton jogetipun dipun tonton solahipun pramila panjenengan sedaya niki mangke ampun nglingkemaken piyai-piyai sepuh wonten ing warga masyarakat. Ingkang salajengipun kawula nyuwun dumateng sedaya rombongan sinaosa pakaian niku enten sing dereng trep nggih mugi-mugi mawon paun ingkang badhe dateng ajeng niku mbok menawi wonten kepiranganipun niku nggih sedaya warga masyarakat utawi kula mangke mrenggaleaken mbok menawi wonten kepiranganipun menawi sedaya warga masyarakat kula matur nuwun sanget niki nggih sedaya pemuda sampun mitraken sampun nglestarekaken anggenipun panjenengan biar pramila ingkang mekaten menika monggo dipun lestarekaken ampun kendu dipun kencengi masalah hubungan. Ingkang salajengipun kula mrengetaken dumateng sedaya rombongan niki wonten salah setunggalipun kagunganipun rombongan niki masalah campur. Nggih, jane campur niku kalih rakit pun anyar ganten. Namung niki dados perhatian kula lan sedaya warga masyarakat wonten campur ingkang ilang. Nah niki sinten kemawon ingkang mendhet campur setunggal minggu niki kok mboten dipun balekaken mbok menawi ingkang sinten mawon ingkang berbuat niku resiko dipun tanggung. Ya Mbak, ngoten nggih. Dados niki nak setunggal minggu niki kok dibangkulake niku monggo. Niki nak ngantos mboten dibangkulake mangke lebaripun setunggal minggu niku resiko dipun tanggung ingkang mendhet. Ngoten nggih. Hayang napa mboten? Hayang mboten. Pramila niki mangke panjenengan sedaya selalu masalah nggih rombongan, masalah sandangan niku monggo dipun lestarekaken mbok menawi mangke sedaya pemuda-pemuda niku masalah pakaian-pakaian monggo dipun lestarekake apri taun ngajeng niku mangke mbok menawi wonten tasih kirangipun niku mangke piyai-piyai sepuh saged njangkepi. Ngoten nggih. Niki kados mekaten ingkang kula aturaken dumateng panjenengan sedaya niki nggih sami sareng-sareng sami ndedonga mugi niki mangke dipun paringi gayeng lestari amin. Menapa panjenengan sedaya iras jungkit iras donga. Ngoten nggih. Kados mekaten ingkang kula aturaken bila wonten lepatipun nyuwun pangapunten kita akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pentas niki mangke nak pun lebaripun salat Jumat niku dadak-dadak salat Jumat rumiyin mangke nak pun langsung niki bagiane napa niku dipun gandosi niku kathah dapukan-dapukan ingkang dereng dipun nggih niku kados buta kono niku sak pitunte kedahipun mangke sandangan niku dipun dalaken sedanten. Ngoten nggih. Warga kathah. Ngoten nggih. Monggo lajeng lajengaken masalah alat-alat iki kagungan sinten mawon dipake sak anggota niku dirukun arah piyambak-piyambak. Iya, Pak. Niki ketel. Nggih.
pengumuman. Begini gede. Begini gede. Masuk ke bawah ya. Mas Ade. Utone do Selatan.
saya merati aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk asmara yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isi prawan gubuk kae ibang pati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae cita waya wengi nganti kaget dina cadetan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk asmara lunga ora pamit aku pamit nang pasar arep tuku trase nang yatane iki kok durung bali kapan kowe bali kowe lunga ora pamit aku pamit nang pasar arep tuku trase ning nyatane daeke kok durung bali Loh.